delok-delok tibakno aku iki aja ya. Loh, kok ya bojoku kate kerja iku. Kate budal, tak sik jauh duit kayak perawatan rek. Ya, hal kerja sarapan gak tahu ono. Mau sebentino sarapan kok gitu. Bojo sih cuma kasih tutur ya. Di bojoku no. Dek. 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 Apa sih, Mas? Para hal kerja iki wis salah. Wis aku tak kerja lek ngono ya. Iya, hati-hati. Loh, sedurung paman. Apa maneh? Tunggu duit. Kayak apa maneh wong iki wis tak kei. Ini ku gawe shopping, saiki ku gawe perawatan. Perawatan mah. Aduh alah. Aku turun gajian dhewe bendino ngene peok suwe-suwe. Loh, lah cek ayu to. Alah, peok. Bongkok suwe-suwe iki. Bongkok. Njaluk piro? Ya sing akeh, kan gawe perawatan. Iki sakmene iki, yo ono sakmene. Aku turun gajian, yo apa kurang ya? Ya kurang. Yo ono sakmene. Tok Dek. Iya wis timbangi kano. Yo aku lek ngono budal kerja. Iya wis. Hati-hati. Sing sregep, jatuh duit akeh. Oh iya, Pak Iman kowe budal ta? Oh, ono dek. Den jopo paling misalan. Kowe lek ngono Pak Iman kon gak ono gendeng nggih mburi ku yo. Oh iya. Lek udan bocor iku. Salaman. Budal kerja lek ngono. Iya, hati-hati. Budal Dek. Loh, masih api-api. Ingin aku bajunya ya api-api Loh, iya ya, aku mau diwarai bojoku. Marah Paiman kongkon benakno genteng. Kok lali aku? Loh, saya kira tak warai. Man, Paiman. Paiman. Apanya? Kesini bapak mau benakno genteng di mburi. Oh, ngono kan. Bocor. Oh iya nyalek ngono tak ana gendeng wis ya. Iya. Ana saiki ya. Iya. Ayo temen bojone Pak Bos iki rek. Coba aku duwe bojo ngono waduh bahagia harus paling. Kapan aku duwe bojo koyo ngono. Wah ayu wes. Nyari kepingin ae kalian delok bojone Pak Bos iki. Nah, lo gendeng ya jadi lerek. Aduh. Ngombak temenan rek. Apa nyonya rek? Waduh. Coba si temen yang mana ya Allah. Apa gila ya Allah. Lagi temen lagi. Nginceng aja dari dulu lah. Ya Allah. Mulus temennya nyonya kira. Kapan aku tuh bojo ini? Oh, dan dulu nyonya dari kepingin aja. Tunggu. Suaranya apa rek? Loh, kenapa man? Kenapa kan iku? Waduh. Kenapa kan iku man? Anu aku ngombe kemangko rotonya utak kabel cuma kabel iki. Kok iso? Ya jenenge nyekel gak tepatnya. Ya wis pelen maning. Ya wis, iya nya, tak pelen nang ngono nya.
man. Oh tenang aja beresnya. Kamu izin aku. Iya, cek apik man. Masa kau medeni nyonya kena. Kamu belum keluar dari. Ini kena apa ya man? Waduh, kamu buat apa begininya? Aku kepingin anu man. Ini apa ya? Pingin anu itu loh. Ini setara man aku man. Kalau lagi, Mana apa kita lah? lagi. Nang nang kamar pun loh man. Punya. Ayo kalau aku kepingin man. Iya nyala nya, nya. Ya ngono man, enak man. Terus man. Punya. Kok mata aku nya. Aduh, kata metu iki. Kecetokno di jero man. Aduh nya. Aduh, mata aku nya. Loh. Metunya. Kan apa di jero man? Oh iya nya, waduhnya aku kapat aku tunggu mau. Pulis ket aku sampean terus kok ae. Jero lon. Pak, kamu perawan man. Kan jadi mana? Ambune. Iya nya, aku tak lanjut aku nya, terus kapat aku nya, peceret aku nya. Duwe pembantu siji lho, gak tugas. Kok kon mijeti iso ketesin.